Kok iso iki nek lho maksude piye? Ana iki anggotane Kidung Manggala iki salah satunya Mbak Lucy kok. Kancane Pak Sun ki jan hebat tenan. Apa? Sinden sing paling pojok ya dikek ngisore buta. Ben dipangan buta. Sugeng dalu Mbak Lucy. Antarane sing lanang sing dalu Mas. Pinanggih malih sehat toh? Sehat. Nggih sehat pangestunipun. Jeneng aja sembrono. Nyapa? Napa? Aja baleni sing wis Mbak Lucy nesu lho. Mboten. Mbak Lucy iki sesepuh. Oh, berarti kudune disesep. Ben iso ampuh. Mulane diarani sesepuh ki sedane ampuh kowe kok disedakne iso dadi Kuwi wong antep. Maksudnya antep lho napa niku kaya ngene pra ya antep to, Bos. Sakmono ya. Nyapa? Ora apa-apa. Kono to. Sajake sampean kok koyoke ngenyek ngono lho karo wong Sing wedok. iki sapa? Aku ora ngenyek wong wedok. Melecehkan ngono lho karo aku iki. Lah wong wedok enak apane to? lho malah kowe Wong wedok ki enak apane? Wong sing paling rekoso ki ya wong lanang tak omong. Nyambut gawe nuwun sewu Pak Sun rina wengi. Paribasan sikil ge sirah ge sikil. Oh akurbat Pak Sun. Jangkrik. Maksudnya nyambut sirah nggo sikil nggo sirah lah kaya ora mesti paribasane lho Dek, adus keringet. Apa enek banyu? Adus keringet. Ini lho Dek, dadi kewecut nggo rasane. Maksudnya ki nyambut gawe kaya aku ngono iki awan beliau soro. Ngono lho, banting tulang paling apa balung mbok bantingi ora. Dike tuku sapi sing Jumatan ki mah lho. Rungono para kawula-kawula Curug Keton. Ora ning ngono lah, aku ki nyambut gawe ki dike sapa to? Dike wong wedok. Wong wedoke mung ngene tok mesti oleh duit. Ora kabeh wong wedok ngene. Sekarang ini zamane emansipasi wanita, persamaan gender, derajate wong lanang karo wadon ki padha. Saiki survei membuktikan wong wadon karo wong lanang luwih sugih wong wadon. Waplok ngono ae. Contoh dirungokne kupinge kuwi. Kaploken kono ae. Ya, Krek dikaplok ping 3 lho. Ora apa tenang ae. Contohe, Mbak, contoh. Surga di bawah telapak kaki ibu. Apa enek surga di bawah telapak kaki? Ora enek. Bapak ora enek. Menang ibu. Oh, Tetapi kan 1-0. Sampai baru telaki. kaki bapak ora ono. Ora enek surga di bawah telapak kaki ibu. Ya Ora toh. enek di bawah kaki bapak. Ora enek. Ngerti iki apa? Ibu jari. Nah, iki ibu ki kata-kata sapa? Wong wedok. Bapak jari. Ora ono. Kalah kowe 2-0 kowe. Kowe jane bolone sapa to kowe iki? Aku di sini kayak tak ewangi pokoknya. Contoh maneh. Apa? Jalan-jalan ning Indonesia iki rata-rata jalane wong wedok. Lah kok iso? Jalan Cut Nyaden, yo. Oh iya. Jalan RA Kartini. Apa ini jalan Percil? Jalan Sun Gondrong. Ora kleru. Sik. Akeh jalan wong wedok ya. kleru cangkem. Cangkem diantem, Dik. Piye? Sik, akeh jalan wong wedok, jalan Kartini, jalan Cut Nyaden. Tapi nek pas macet liwat jalane wong lanang. Kok iso? Lek jalan tol. Jalan tol iki apane lak godot. Alah, Jalan mesti liwat jalane wong lanang. Ngono. Sik, ora trimo aku. Sik. Jalan tol sing dhewe wong lanang. Lah aja kemethak we. Lho iya sing bangun kan wong lanang jalan tol. Kowe ngerti? Koneh Apa? dowo. Termasuk devisa negara Pertamina. Minyak ya asale saka sapa? Saka ngendi? Bumi. Nah, bumi jenenge apa? Ya iki. Basane apa? Siti. Siti ki jenenge sapa? Wong wedok. Lah iya, Siti jenenge wong wedok. Pertamina, Minai jenenge sapa? Wong wedok. Lah, apa enek Pertajana? Ayo. Ora enak iya. Iya to. Sik Wong to. wedok pangkas Awakmu kok sugih. soro Siti bareng to? Apal to kowe Siti? Siti roh to. Siti ya lemah. Loh, lemah piye Siti ki saiki? Apa? Ning ngunut bakulan soto enggak roh ta, Pak? Landekmu ayo. Makane aja ngenyek wong wedok. Berarti pada intinya sing duwe Pertamina Wong wedok. wedok. Wong lanang gak duwe. Gak duwe. Lah, Alah, tapi nek gak sing ngebur wong lanang apa iso metu? Apa bisa metu Siti? Wong paribasan wong lanang iki meneng wae. Sing Itu apa? ngebur tetep wong lanang. Loh. Alah. Dincepi diungkek-ungkek. Alah kowe Lanang padha ora karo iso metu. awakmu angger gak dibur ya sikilmu gantol-gantol. Wong kok gak ono kalahe lho. Ya ora ning ngono wong Ra diomong. iso waduh aja nganti kalah Aja nganti sebagai wong kalah. lanang. Pulane Masalahe awakmu larang aja. brambang timbang lombok. Larang wong lanang timbangane wong wedok rumono kowe. Enak apa nek trimo wong wedok Alah. Rupamu. Wis ra mageri, Nyeklekno nyeklekno kapit, ra nyegeri. Ra duwe dhuwit ya awakmu. Rupamu kok wedhus.
Oh, alah lus apamu to sing mbok delne ning kene Apamu? Wedok le. Alah sepiro bantere playumu? Sik banter playune jet. Sepiro kandele kulitmu? Sik kandel kulite teng. Apa ora ngerti kondange percil dong lor percil? Mateni bayek. Dek, Dong kidul percil, mateni bayek. dong etan percil, Mateni cah paut. dong kulon percil. Mateni cah paut. Ora enek sing tuwek, Cil. Aku ora wani karo wong tuwek wae. Rumangsaku wong ki wong ngono kuwi rupamu ayu. Ha, ayo. Nyapa? Aku gelem. Agak mbok kae ya. Agak mbok Wong kae. wedok karo lanang lho rasa wong wedok. Rasa wong lanang, aja jangan kalah. Ngangkati beras, ngangkati Pasir batu. iki diangkat ijan wong lanang. Tek. Wong wedok nggawa gunung kembar meneng ora nek koncone. Ya, ayo Cil, ayo engko Oh. sesuk tamasah ayo ning gunung. Ayo dolan yo. Oh wedok rasa len, nggawa gunung loro lah dikancani. Ya. Dek, Dek, seda, Ayo, nggawa. mlakumu aja mbok entrok-entrok nek kutah ngene kan. kok iso nggawa gunung bulu ning kono. Wah, cepek Mas, lho. nggih. Diaturke ya. Napa niki? Sing kepenak Mas Des sing kepenak. nembang. Oh, nembang. Siap. Mbak Lucy diaturi nembang. Ah, Mbak Lucy Iya. diatur nembang. Nggih, niki Lho, enten sing ngendang saking Banyuwangi, Mas. Oh, Komplit, apa? komplit. Sing ngendang saking Banyuwangi, Mas apa? Mas Deta. Mas Deta. Wo Deta saka Banyuwangi. Deta, Ya. Deta. Diaturke manggo nek versi Banyuwangi gerajakan kena gelang alit kena. Anu man, gerajakan mawon. Gerajakan. Mboten usah gelang alit. Gerajakan apal ora? Apal Lho, ora? ngenyak lho, ngenyak. Ora ono, piye? Ngece lho karo Mbak Lucy ki. Sesuk-sesuk lek umpamane rapal, umpamane kisah mbok pepet-pepet niki piye? Piye to jerene kon maju kene? Maju tapi ning kono lah nyapa iso mepet bapakmu Kidi lho. Lah kan nyedak sampeyan. Salah ya bapakmu ki yo mblayang ae. Lho ora ning ngono Asli ra ketemu ya kangen lho. Iya, iya, kene. Dek. Ya, diaturke gerajakan ya Mas Maka. Langsung Nggih, nggih. apa damel bawa? Sembodo pundutane Bapak Kasti mboten. Ya, Maka. Langsung ditarik gerajakan Banyuwangi bersama Mas Percil dan Mbak Lucy. Lah awakmu? Koordinator. Penak Krek men. poster. Niki damel sampur ngeten, Bos. Iya no. Iki dingatenaken di ngene. Ya. Kurang kenceng. Kurang kenceng tak. Ya, Benakno to, benakno. Blok ae. Ora ning ngono dadi lek kancane mbok kon bongko napa Kan kowe. kurang anu saiki lho. Ngene, awakmu barang iki rada dipasne. Iya. Nuwun sewu lho. Iki lho Ya, siap Mas Maka. Yuk. Angane celutak niku. Pokoke ngono kuwi lek ketok api no anak lanang ngono wis biasa. Lambemu kok. Lah ngono ki sing ngipu-ngipu ya awake dhewe ra pengendange Demi to iki. Nggih, Oke. leres. Ya. Lah- Jadi beda karo kendanganmu, Cil. Lah, jenengan niku maido kendangan kula. Kula niku saged nyendang. Bisa ta? Sembarang kula niku saged jalan. Jale gawe tutuk aja lek wong ki nek iso ngendang. Berarti ngendang gawe tutuk notasi kendang ro. Mesti pas. Lho lho lho. Gerajakan Banyangi Mas Jajal. Aku sing kendang karo Anu ta kibat-kibat ae. Ayo. Tak kendangan. Kendang apa napa-napa jenengan dangdut apa kendang apa? Ya ya jajalan Tak dadak. tuh jendit ketak tuh jendit Alah, alah kok jentak. Sesek kowe nek kecak-kecuk iso. iya saged Pamane piye? umpamane niki nembang Mbak Lucy nembang ayo Gerajakan Nggih, pian apa? Sampeyan nembangi lirih. Lirih. Kecak. Ya. Gerajakan Banyuwangi. Raino bengi. Sing tau sepi. Lanang wadon sing nekani. Susah ngati. Goreng Mbak. Pama sing nabuh wong liyane ya saya. ya kena omah lambe lho Longgoreng pasir ya. Sambiur Sik ta wong arepe kelima kuru kok diendek ki piye to? lah mboten lah niki wong ngeneki cangkeme kaya ngene iki dicepot. Jale terus. Terusan. Longgoreng pasir ya. Sambiur mano saliwara ala nang wadon
Lungguh neng pasir mari kita lambene kancane sampe kandel. tapi profesional Mas, nek cara versi kendangan sampe dikendangi joget dhewe. Napa? Ah, kendangan karo joget tok piye? Sing ngendang sinten? Sing kendang dhewe ta? Oh, kula sing joget. Heeh. Saged sembarang kula jenengan nyuwun. khusus kendangan Jenengan nyuwun ana apa niku jogetan model Ora kok mendem. variasi akeh, dadi ending-endinge wae. Ending-endinge tok. Heeh, jare-jare. Ngeten namung ngeten. Nuwun sewu kedah wonten wedokane niki. Oh iya ora apa-apa. wedok orang nganggo wedokan wedok Lah wong Banyuwangi kudune wedokane. Nek Banyuwangi lak kene wong wedok ini tetere anu komplek Karene ora maksudnya Wadi Prono lho. Wah, jadi gegeden lho dolak sampeyan musuh aku. lho ra apa-apa Ya, ya. Kok dipangan. Pamane ngaten nggih. Niki lah ngeten niki. Niki ngeten mari ngono sampean guwao ya. Guwao. gua apa Ngututno madhep rene kok. Sampur. lah iya ora roh kok tekok ora roh kok iso Nah, terus mari langsung guwak sampur. Saya aku tak mubeng to guwak sampur. Hei, yo. Cek to kok pas tengah-tengah to Cil Lah ora ya golek sing empuk to. Baru mangsaku. Enek wonten malih sing ngeten. Piye? Niki wonten malih sing Yo ngeten. awas kendange deta. Hau, hei, yo. lah gua aku Wonten sing ngoten. Lah kok ngene iki apa versine ya? beda-beda. Versine beda. Banyuwangi ya ngono umpamane ngene ya. Iki versi. Yo enak-enak nyoyot kok. Hei, hei. Masa kok ngono to Cil Iya iso penak. gadul ngono ketoke penak ta dik Yo penak nek awakmu pengen yo jajal aku kan. njaluk saiki Iso apa ora? yo belajar dik belajar Iso apa ora? oh nang Oh, enak-enak koyote. Yo. Alah. Gak kena wamu. Wamu gak kena. Oke.